Iki ceritane bambang, wong lanang sing uteke buntu mergo kelilit utang rentenir. Dewa nekat nempuh jalan peteng, pesudihan ning alas angker. Awale uripe mulio, duit mili deres koyo banyudan. Tapi bambang lali, ning donya iki gak onok mangan gratis. Sing dipangan demit iku dudu segorawan, tapi getiye daginge wong sing paling disayang. Pungkasane Bambang matine ora wajar ngenes lan dadi budak setan saklawase. Jancuk tenan nasibe Bampang. Wis kerja banting tulang isuk sore, tapi hasil mung cukupgo tambal buto. Sing ngahi sirah pecahiku utange. Ning rentenir sing jenenge Bang Jago sabenendina omah digedor diancem Arab diobong nek ora ndang bayar Bujone Bambang Sri mung iso nangis ning pojokan karo ngumamat anake sing isih umur lima tahun jenenge tule Bambang metu kokek nasu bayar utangmu saiki opo tak ajur dasmu Bengok rentenir saka njaba omah Bambang mung isa ngempet ambekan ning buri lemari, Atine panas, pikirane kalut. Bange kuwi sawise rentenir menggat, Bambang metu omah nemoni koncone sing jenenge Parno, preman pasar sing jarane ngerti dalan pintas. "No, aku gak kuat. tulungon aku. Dalan opo wae tak gasi, sing penting aku sugih, utang lunas, cangkeme rentenir kae mingkem," omonge Bambang karo nenggak arak. Parno nyawang Bambang karo mripat sing abang. Koen wani tenan, Bang. Iki urusane nyowo, dudu dolanan. Wani, cok, timbang mati dipateni rentenir, mending aku mati nanggung resiko sugih. Akhire Parno ngarahke Bambang menyang alas wingit ning perbatasan desa. Jarene ning kono ana wit ringin korung sing dienggoni bareng dudu wong, tapi demit sing iso ngekeki pesugihan kandang bubrah. Sarate omah kudu tansah direnovasi lan saben taun kudu ana ingon-ingon tumbal. Bambang budal dhewean. Bengi iku Jumat ah kliwon, hawane adem nes nembus tekan balung. Mlebu alas, swara jangkrik lan walang krik ngrai kupinge ngenyeng. Ambune ning kono wis beto, amis-amis campur kembang melati sing wis bosok. kan ngisor wit ringin sing gede sak pole. Oyote pating suliwer koyo ulo raksasa bambang lungguh silo. Dewe e nyiapke rompe kembang setaman menyan Arab lan ayam cemani sing isih urep. Eh, penunggu alas. Aku bambang. Aku njaluk tulung. Kekono aku bondodonya. ijo leopo wae tak turuti. Bambang bengok nantang sepi. Dumadakan angin gedhe teko, wit-witan obah kabeh padahal mau anteng. Hus, saka mburi wit ringin muncul kelok ireng pekat. Meripat Bambang mendelik, nang ngarepe ana makhluk gedhe dhuwur, wulune ireng lebat sak sa awak-awak, meripate abang beranang kaya geni, lan untune Masya Allah, untune lancip-lancip metu saka kemeseng sing ke iduh kental. Iku gendaruwo. Grrrr, opo karpmu menungso goblok? Suarane ngebaki isindas, abot lan medeni. Bambang ngeter dengkole lemes tapi dewe emeksake ngomong. Kulo nyuwun sugih Mbah, kula pun buntu. Sugeh gampang tapi ono regane. Saben malam satu suro aku njaluk mangan. Nek ora mbok keki, nyawamu utawa keluargamu sing tak jupuk. Tonpo mikir dowo Bambang mantuk. Nggih Mbah, kulo sanggup sing penting utang lunas. kendruwo iku guyu suarane koyo glutuk <laughs> baliyo neng ngisor kasurmu ana sing mbok goleki bambang mlayu mulih koyo wong kesetanan tekan omah bojone lan anake wis turu dheweke mangkat kasur kapuk sing wis tipis iku madek atine mandek sedelok nang kono ono tumpukan duit abang-abang akeh banget nganti bludak sesuke Bambang lunasin kabeh utange rentenir sing biasane galak saiki dadi mantuk-mantuk koyo asu dikekibalung Bambang tuku sawah bangun omah gedhong tuku montor anyar tonggo teparo mulai rasan-rasan Bambang iku nyupang ning endi kok ujug-ujug sugembe gedhu Halah, paling yo pesugihan, enteni wae wae Bambang rang urus cangkeme tonggo. Sing penting dheweke saiki dadi bos. Nanging, Bambang lali karo janjine. Setahun wis meh liwat. Malem satu suro wis nyedak. Bambang rumangsa wis aman mergo wis nyiapke kebobule dinggo tumbar, kaya sarane dukun palsu sing ditemoni nang kota. Dheweke mikir, Kandhrowo iku iso diapusi karo daging kepok. Pas malam satu satusura udan deres banget. Listrik mati. Omah gedung kuwi dadi peten dedet. Sri lantole wes turu ning kamar. Bambang lungguh ning ruang tamu karo ngudut, atine ora tenang. Srek, srek, srek. Ono swara ning gending. Suara kaya kuku sing degaruk ning tembok. Ambune Ambu banger batang tikus campur menyanyebar ning sakjerone omah. Sopo kui, Bambang bengok, tangane nyeker senter. Brek! Pintu ngarep didobrak nganti engselé coplok. Angin benter mlebu ning ngarep pintu ngadek sosok sing setahun kepungkur ditemoni Bambang. Genderu iku teko, tapi saiki rupane luweh medeni. Cangkeme ngeces, mripate menteleng natap Bambang. Asu, wani-wani nek koin ngapu si aku. Suarane glegar, gendruwo iku arep nyedeki Bambang, tapi malah melaku nuju kamar Tole, anake Bambang. Ojo, aja anakku. jancok, ojo wani-wani demok anakku. Bambang nyaut parang hiasan ning tembok, nekat nabet si kile iku. Parangku ngenani kulit gendruwo, tapi malah parange sing tugel. Kulite atos koyok wesi. Makhluk iku noleh nyabet Bambang nganggo tangane sing gedhe. Buk! Bambang kontal nabrak tembok, nganti getih metuk saka cangkeme. Balung rusuke remuk rasane. Deweke mung iso ndelok kanthi samar-samar. Gendruwo iku mbukak pintu kamar. Terdengar jeritane Sri, bojone. "Toleh, toleh tangi le, ana setan." Bambang jeret e, ngesot nuju kamar. Sri, tole, neng lawang kamar, Bambang delok pemandangan sing garai dewe pengen mati wae. Genruo iku wis nyekel tole sing nangis kejer. Bocak cilik iku diangkat dur. Bapak e goblok. Anak e dadi sarapan. Ojo, ojo anakku, jancu ojo wani-wani demo anakku. Kerak, suara balung diputer, keprungu ceto banget. Ceritane tole mandet dadaan, getih muncrat ning tembok kamar, Neng raini seri sing semaput. Gendruwa iku nguyu kemeklan. karun jeret mayite tole, metu soko jendelo, ilang ditelen petenge bengi. Bambang nangis getih ning lantai. Hartani. ma kabeh ora ana gunaane. Isuke warga geger, Omah gedhunge Bambang kabeh isine ajur mumur koyok kenek lindu. Sri ditemokake edan, mung iso ngguyung-guyu karung gendhong guling dikira anake. Bambang Bambang ditemokake mati ning ngisor wit ringin kurung ning alas. ine Bambang ngenes pol, Matne ilang, wetenge bolong lan kullite gosong kaya bardiobong. Neing tangane onok gegeman lemah abang. Jarene wong pinter, arwah Bambang ora ditompo bumi. Dheweke saiki jadi budak gendru wo iku gelun njaga alas, ngenteni wong goblok liyani sing pengin sogih liwat dalan pintas. kanggo kue kabeh nek kue mlarat kerja sing bener aja sepisan-pisan kue wani sekuton karo demit Mergonek wis kadung teken kontrak meterene kuwi getih mu